kadung dandan dadak ora teko Bu nggih. Cara mono nek jenengan menurut jenengan pripun Bu nggih? Gula mesti nggih. Heeh, padha karo sing kene ya ngono. Iya sering nek ketoke sing iki. Anggere wis bar dandan terus janjian ora tau teko. Lha niki. Janjane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyubiani atiku sujono kowe kencan karo priya-priya janjane kowe neng gelagatmu sajak nyubiani atiku sujono kowe kencan karo priya-priya Mangelake
sapa sing kulino ngacung jake. Waras biasane iki. Biasane ngidrani janji ya wong. Gak to? Gak tau ras. Tirta berarti. Lah iki lho cah iki lho biasane. Gitu. Bocah agar peranane ngono kuwi biasane ya. Temen tau. Temen nek nang kene ya nek nang kono ya mbuh lho ya. Janjane kowe